Ana kanca mbok idoni arek. Tak idoni. Akhire tak gayetno so. Iya. Timbang aku gelut ya. Timbangane kon isin. Tak gelut. Cang, tak gayetno so. Ono jeglongan tak hindari. Weh. Aku nguwahno sepion, ono sepione pedang. Ana sepione cilik ngono. Ono sepione. Iya. Tak gelok kene. Arek iki jelungu barek ya. Jelungu piye? Kene jeglongan. Wah, beleng. Jelungu barekku so. Arek jelungu matek arek. Kapok ngono aku mati. Bongko kon yo. Aku saking enake mengguni nguwasno kene Iya. so. Lho, gak ro ngarep ono uwit so. Iya. Tak tobruk. Oh, bongko kon. Oh, gak. Bongko. Ora. Lho kon banter sakmono nobrok wit kok. Gak apa-apa ngene lho. Lho jelas bongko kon. Gak apa-apa. Lah kok gak bongko? Gak apa-apa wite sakmene kok. Wite sakmene wite. Meneh critakno dhisik wite cilik gendeng. Yo, nek gak ngono kon ganggu yo nggo. Lho, Wite sakmene cocok wite. meneh ben aja nyobrok wit kon. Nubrok party ae lho. Karuan. Gak. Kok iso sepeda muni peketek-peketek kon sepeda apa? Pakai. Lho iki cowok pakai dae. Iki calone party lho. Kon pekutuk. Arek-arek. Arek-arek. Apa? Apa? Kebeneran kepedho awakmu nggo kene rehasa. Beneran apane? Lah apa? Kon beneran aku sing susah. Lah susah apa sih rek? Kon kepethuk aku mbek Wanto nemu barokah. Yo, Aku kepethuk kon nemu musibah, Cok. rumangsamu aku penyakit ayo apa kok dadakno musibah. Lah tuh. Ana apa, Cok? Ana apa, Cok? Aduh. Tok, aja diloro. Loro. Iki kancamu dhewe. Lah, Kon wis koyo ngene kok mbok batek. Lah, kandhane. Iku loro to. Kandhanono. Aja, kanca diapi-api. Gak oleh, ya. Malah mbok batek ngene. Iya kandhanono so. Karete. So, lek kon gak ngejae wong maneh nang tarik on cek mbelat tak kabeh. Ucok arek ganteng. Dalem paling. Teko ndi, Nak? Le ya teko omah rek. Rene kate lapo, Nak? Kate ngantemi kon. Iki lho lapo sih? Kon sawangane kok merangsang delok ucok kon. Aku eling party. Masa party bodine kaya ngene. Lah ndelok dhewe. Lah iki bodine party kaya ngono iki kaya kotak amal ngene lho. So, Apa? kena aja nyengkrang apa sampe Aku kadung semangat ini gak iso Ayo. guna. Lapo? Lapo kon? Aja. Alah kaya kang bagus. Kaya kang ganteng-gantengan. Kon dikepiok wong gak digawe kon. Rene. Apa cara? Kok jarno sih rek? Ini lho. Kaya kepedhe Wanto ambek rasa kebeneran dik. Iya. Perkara sampe Wanto adalah teman saya sekata saya hidup semati. Iya. Ono paribasan wedang sak cengkir disedot wong loro. Ana rokok sak udil diombe wong loro. Iku kuwale. Nek wale ambek teke sapa? Ambek teke makmu. Cok. Kon sesuk bubluk. Sing bener ya apa? Ana wedang sak cengkir diombe wong loro. Ana rokok sak until disedot wong loro. Nek wedang sak cengkir gak kena disedot ta? Gak kena. Ya kena kon sing goblok. Lho keneke kok disedot, Cok. Ya Pak. Diraupi rai-raimu. Tak keprok iki kok. Aja muring-muring. Arek tembung guyon niku ambek kanca aja sampe nimbulno kesalahpahaman. Betul. Lah, aku kepedhe awakmu sok meneng sam ambek Iya. kanca. Kon iki lho delok apa? Delok kene lho. Iki lho kan kajang ngomong mlayu lho kate kejelung opaku. Aja ngale ta, Tok. Iki kaya pidato ya. Lho gak apa-apa jeneng ngene iki. Loh, kita harus bisa mengucapkan sesuatu dengan artikulasi yang jelas. Betul. Apa masalah liara saya jelas? Halo, Cok. Apa? Kon wis tak elingno. Ucok iku tangane entengan. Enteng. Kok iso mbok gudha? Darmanto tangane arek iki. Iya bener. Iya. Aku iki lak oleh job-joban arek. Job-joban nang sawah apa nang kali? Nang sawah lak yo mreman macul. Jaremu ngejob.
Maksude iku oleh tim-timan. Tim-timan setengah mateng apa wis mateng? Lek anak malang kadake. Jaremu tim-timan lak sego sih. Angel srek ngomong ambek rasa maksude iki lho oleh tanggapan so. Hah? Tanggapan. Oleh tanggapan ngono sing jelas. Ngomong jelas wong ya jelas lho rek prasaku rek suaraku rek. Tanggapan apa? Le tanggapan kentrung. Hah? Kentrung. Heh, Kentrung. apa? Kentrung. Tanggapan Kentrung. kentrung. Jope so. Gede jope larang so. Jope piro? 50 juta. 50 juta. Iya. Lulu. 50 juta. Wi. Wi. Melok aku tok, melok. Tahu duwe 50 juta? Gak tahu. Kon tahu ro? Dorong. Ya, maklum ya wong gak gablek kon. Kon tau ro? Aku ya gurung tahu. Ayo maneh. Ayo maneh. Ada. Ngene lho so. Kentrung 50 juta. 50 juta. Terus karepmu. Karepku. Ha iku sing bingung atiku so. Lho, bingung pikirku so. Lah wong kon durung lahir wis bingung apa maneh saiki? Maksudku aku nrimo kentrung 50 juta. Iya, iya. Aku lho durung duwe panjak kendang, durung duwe anggota. Panjak kendang. Iya. Ngomong aku, Dik. Iso ngendang to? Antol. Lah kebeneran. Antol. Trimo kendang. Lah ya iso aku. Iso to? Iso to? Iso. Aku ta? Iso. Aku Iso. insya-Allah. Iso. Kok isa awon to? Lek kon iso kebeneran aku gak golek liyane. Iya to, panjang kendang biasa bayarane gede dhewe lho. Saiki aja kakek cocot. Iya. Kendange jupun. Hah? Kendange jupun. Ya apa? Kendang. Ojo. Kok tak kandhani. Wanto ki sawangane ganteng tapi kupinge duklek mripane picek. Ngono ah. Kon gak percaya. Aku iki juara harapan nomor 1 kendang sak Jawa Timur. Masalah. Kon juara kendang. Iya. Berarti kendang wis profesional. Jelas dong. Terus kon karepmu kon gorene apane? Kendange. Heh? Matamu iki lho waso kendange. Iki apa iki, Celuk? Iki lho kendange blok goblok iki lho. Rumah sama apa onde-onde ta ya. Omongmu kendang profesional. Samene blegere gak ero. Bisa tak gak? Iki kendang. Iki duduk. Iki lemper. Alah. Ngene kok. Kon iso tak gak? Kendang iki. Iki kendange iki. Iki kendang. Kendange. Biyen kok gak ngene. Lah biyen yo apa? Iku duduk kendang iku. Iku ngono sing mbok delok men gegere party. Nek iso nang ditabuh kendange. Goblok iki kendange ngene iki. Kon iso tanggak? Iso tak gak? Gak iso. Gak iso. Ngomong dhewe gak iso aku tak ngongkon rasa. Kon Lho. lah iso saya. Heh? Kon lah iso ya. Aku? Heh. Ya mbok. Ya apa sih? Iso. Iso. Ya. Lek kon iso ngendang wis aku gak golek liyane. Gurune Amrip. Gurune apa? Iya. Aku belajar nang awakmu. Belajar nang aku. Masalah ya. cowok. Sumpah. Sama. Hampir kendang turun tak. Aja dikongkon sumpah, tarik aku gak iso sumpah. Iya. Iya. Iya, Sanggup. iso sanggup. Iki kendange iso. Kendangene nek ya Amrip iso ngendang ngremo, jula-juli, Iya. jaipong. Kecil. Kecil. Nek rasa ya apa dhewe. Nek kendangku kendang iso ngomong tak tabuh. kendang kok tabuh sok ngomong. Tak tabuh iso ngomong. Kediri kotane iso. Sing dadi nyatane. Lah ya buktekno Dik. Rungokno. Kendang ae iso ngomong lho. Kendang iso ngomong. Kendang iso ngomong. Waduh. Bisa ngomong iso. Iso. Apa? Iku manga. Heh. Parti semok. Oh, party semok. Apa, Cok? Party kuru. Kon iso. Lah, aku ya mau kalah mbak arek. Ayo. Loh, apa to? Parti mencintaiku. Padahal mek sak ngene tok pok ngene tok. Ayo. Apa, Cok? Jokowi. Lu Jokowi. Jokowi kemang. Ya. Apa, Cok? Amin Rais. Iso kan. Aku ya mau kalah mbak arek. Ayo. Kok sitok mana sih? Gus Dur. Gus Dur. Jenenge kentrung. Iku ana alat liyane. Ono alate jidor ambek Jider karo cek-cek. cek-cek yo. Ya. Ana. Oh, ono tak siap. Duan. Tak jupukno. Aku bagian apa, Sok? Eh? Aku bagian apa? Kan bagian ngusungi lambene parti ae kon. Kan bagian jidor to. Aku jujur ya. Ya. Iki jujur iki jenenge, Sok. Hah? Iku jenenge jemblem. Iku dudu jidor. Martabak. Saiki piye nutuke, Sok? Kan iki jage kelapa ndak ku mau urek-urek ambek tapi jidor. Eh, Apa? kentrung iku
ana carane nabung. Apa iku mati ku? Lho kamu nih. Kentrung iku iso ana carane nabung. Ana carane nabung. Ana tatanane. Tatanane apa? Kentrung ngono ngene. Tata dagentak bentuk. He. Tak gentuk. He. Tak gentuk. He. Kamu nih kok. Oh, kamu tak. Halo. Loh, kamu nih. Oh, gak apa-apa. Ya. Tak gentak. Hei. Bisa. Ya. Temen akon. Yo, tak. Hei. Senggakan iki. Hei. Tak gentak. He. Bisa. Ya, ayo. Hei. Nyenggaki rek aja kenceng kupinge kanca. Wis rene. Hei. Masih nyenggaki ku ya hehe ku ambek jidore iki tabuhen. Oh, jajal. Lah, Tak gentak. He. Iki didore ditabuh. Ngono lho. Ya, ngono lho. Ayo. Jujur ditabuh. Ayo, kentrung. Kentrung gaya baru dimulai. Jujur ditabuh. Masalah sapa lek anggota liya apa so? Wong nyenggake gak nages lho so. Kon iso tak gentak. Wajare jujur ditabuh. Maksudnya ditabuh iki. Tutup, Cok. Lek kono tok dong dagentak. Hei. Lho. Ngomong Cok. Ngomong tok. Lewasku kok ilang, Cok. Ya, ayo. Aja muri-muri kan. Lho, aku gak merem-merem jengkel tok. Lah iya. Sabar ah. Ya, yo. Awas. Siap-siap ya. Ayo. As-sholatu khairum minan naum. Ampun wadah lho. Lah kon nabung iku kok dikane tak tak nundar. Lah apa kon tutuk beduke masjid iki lho. Iso tak gas iki iso. Boleh liyane lho, Cok. Terus aja muri-muri kan, Cok. Iso. Sebenarnya kon. Ayo. Ayo. Hei. So, kandhane gak iso arek. Lah wong nabuh duwidone polahe kaya petik kedeplok. Mbaya nabuh duwidone iki mek dor. Ngene lah apa polah roto teko panggung lho kon. Aku lho semangat, Cok. Semangat rek cocokno cek gak ngregeno atiku ngono ya Allah. Temenan aja. 50 juta. 50 juta lho iki. Gak oleh ta. Ya oleh tapi ya gak terusan pancet. Ayo. Polahmu sing enak. Siaran. Jaran apa? Kentrung mulai. Kentrung gaya baru dimulai. Hey. Pinjem apa? Tanganku kecepet sumpah. Lah iya, wong kentrung membarak mlakrak nang pencak-pencak ya Allah. 50 juta lho, 50 juta iki. Ya, apa sih Cok sing bener iku, Cok? Kok mlakrak nang kentrung apa pencak? Lah iya. Lewat dong. Tak gentuk. Tak gentuk dang. Terus. Parian. Oh, parian. Parian. Ngomong. Cok. Ngomong terus aja pegel aku iki. Tanganku abu, Cok. Kentrung. Lali. Kentrung gaya baru. Dimulai.
Mbak. Aduh, kenapa model apa iki? Rasa. Apa? Lah apa kok ndase pas iki boleh aku meh. Lah kudune apa? Tarian. Oh, langsung nyanyi. Nyanyi. Ngomong ta. Ngomong aneh. Ngomong aja, Cok. Ngomong terus. Aku abot, Cok. Walah tak pijetno meneh. Ayo, kentruk. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. Hei, hei. Cicau, cicau, cicau mania. Cicau, cicau mania. Gaspol ndanga, digaspol ndanga, ndanga, digaspol ndanga, ndanga, ndanga terus model apa iki yo? Ya Allah, temenan sek. Jengkel aku duwe anak buah loro ae. Keliru ta, Cok? Keliru ta? Jogel apa dah? Kicau ndanga, ndanga iki. Terus model apa ya? Karepmu ya apa sih? Kandhane nyanyi palikane kentrung. Oh, parikane ya. Iya. Ayo. Eling aku. Ayo. Ayo. Kentrung. Lalian aku kentrungnya. Kentrung gaya baru atuh. Kentrung ayo. Gak. Kentrung gaya baru dimulai. Aku kenal Veronica ku. Di zaman dahulu aku kenal Veronica ku. Ina salati wa nusuki wa mayaya wa mamati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyanyi tok. Nyanyi parikan. Tang Veronica. Parikan iki kalau kok Veronica kakekmu ngono ah. Kok iki iso nyanyi ta gak? Heh, Nyanyi ta gak? iya. Lek gak iso aku tak golek liyane. Iso Cok, iso. Bisa. Iso. Temenan lho saiki. Kentrung gaya baru. Kate lali. Kentrong, kentrong lapo. Kentrong gaya baru dimulai. Hei, hei. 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 Aduh, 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 aduh. Kenapa cinta untukku disebabno? Aduh, itu untune. Hei, Untune, Cok. untuk apa iku telek goblok. Keliru mana sih, Cok? Tok, kene nabuh kok aja ngawur ae kalah. Lah iya, Untune jerongop-jerongop. jangan rumah samu suket ta. Ayo, Ayo. wis temen iki temenan. Ayo, dadi. Kentrung gaya baru. Ya kan dhewe. Iya. Ayo. Ojo pisan. Ayo. Kentrong gaya baru dimulai. Hei, hei. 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 mati gak iso ngentut
kembung wong matine. Aja mergo wae. Lah wong parikane wong mati gak iso ngentut bek kembung yo dikeroki dhisik mati. Kok iso ana tutukane. Ana tutukane. Oh, garo aku. Lah iya. Ya Rasulillah. Bener. Wong mati gak iso ngentut. Duh. Ukurane kurang jembar. Tutupno. Leh, wong mati gak iso ngentut kuburane kurang jembar emeh. Iki lho parian apa jane? Cok, wis tak jamin awak dhewe iso. Iso apa iki? Iso. Iki lho. Hah? Iki lho gak iso goblok. Hah? 50 juta lho iki. Iso. Iso. Oh, ya wis kon iso. Iso ya. Iso. Jalaman iso. Iso. Nah, Kon iso oleh panjer to? Eh? Wis oleh panjer. panjene mek 10 juta so. Sing duwe gawe sapa? Lah iki bolos iki. Ya iki sing gawe. Iku sing duwe gawe to. Halo. Halo Om. Om matamet. Cok, iki sing gawe. Iya. Kok kaya jidor Kowe lambemu. Wong kono nak wong wedok ayu ngene kok mbok celuk olehmu gak Lalu sopan. mangsamu. Lho, ngene lho Pak De. Yo Pak De ya apa. Kumpulanmu mosok pokro. Lho, pokro mi. Kenapa? Ojo pokro-pokro kon. Lapo mek gumpok cuti iki? Masa ngopel kok jadi. Iki sing nanggap temen ta, Cok? Ya iki. Kok wis tak pasrahi. Iya mi. Ana ujare aku duwe gawe. Heeh. Aku kepengin nanggap kentrung. Beres mi beres. wis. Jenenge kentrung iki apa? Kentrung gaya baru, preketek. Yo api. Yo apik. Kok sawangane tak rungokno iki kok jek Yo latihan. iku latihan buri-burine dadi enak iku bisa. Jenenge latihan iku ngoten niku. Mami, benjing nek wis main pasti eco. Ojo sampe ngisi-ngisino tamuku lho. Lho mboten. Lalu apa kula mboten mungkin memperbesar kemaluan sampean. Alah kok memperbesar kemaluan. Mempermalukan. Ah, ngoten. Sing genah, kon sing genah. Sing genah ya mi sepurane mi. Gak daman-daman lho aku nanggap kentrungku 50 juta. 50 juta. 50 juta. Ya mi ya mi. Personilmu piro? Ya aku wong telu mi kentrung. Kok wong telu sih? Lho. Kentrung itu cukup wong telu mi. Ya wong telu tok anjene. Kendang jidor. Ecek-ecek. Lho pun cukup, pun cukup. Rungokno dul kamit. Napa? Ya. Wong jaranan ae ana sindene. Lah nggih. 50 juta mbok doli wong telu cakekmu ah. Lho, Cok. Kon njaluk sinden ah kon. Asline njaluk sinden so. Tapi sindene wis tak telepon gak teko-teko wis tak kandhani ya dina iki gurung teko. Berarti gak wong telu tok. Gak wong telu ana sindene. Wong papat berarti. Tak golek sinden wayang sing terkenal go Jawa Timur tak peli. Ya nemu wis anakku kowe gurung teko. 50 juta ditomong papat. Wong papat. Aduh kakean wong, kakean wong. Ya mene durung teko iku kepantesen ta. Lho, Aku gak mau tahu sing penting aku nanggap kentrung ana sindene ayu. Atikmu gak ono mulai wae. lho sindene iki turunan Londo. Perjalanan, sindene perjalanan. Tanggung jawabmu lho, Cok. Masalah penyanyi tanggung jawabmu, masalah musik aku wis siap. Nek tak WA man jane sik OTW. Lah iya. Lah. Lho. Lah iki demite sida becik liwat iki. Cak, Iki kira-kira gak prewangane party ya iki. Sok tekono ana sok. Hah? aku lak pesen kentrung. Lah nggih. Sak sindene. Lah nggih. Ola apa nek pawang udan nduk kene. Sampeyan tak kandhani mi. Sinden sak Jawa Timur tak peseni gak ono sing iso. Karek situk bekak kasi karene tok iki. Lu cek eleke tak kerayae kok saiki. Kok ono sinden ngene, kok gak kurang sinden ayu. Apa sampean gak terima? Welek pol kene. Oh, gak gelem ya, Cok. Ya apa gak gelem? 50 juta lho. Elek, kaitan elek sesuwe tambah nemen. Ngeten lho, Mi. Sing penting niku mboten rupane. Sinden niku sing didol niku suarane. Ana sinden rokokan kebal-kebul kaya begenggek ngene iki apa? Duki dukune nek gak rokokan gak enak suarane. Sok tekono ana sok, tekono ana sok. Kan yo ngono rokokan nek gak mari-mari kon iki yo kan. Kok wis setruk, Dik? Ayo. Terus no. Pepes ki aja digepuk. Iki, Dek. Gak yakin aku. Gak yakin aku. Aku gak yakin ana sinden kaya ngene. Gak yakin.
Ndi sing nanggap? Iko sinanggap lo. Ndi? Iku lo beruang kutub. Ndi? Nah, iki go. Rene go, rene go. Pean iki sapa? Lah. Amit apik jabang bayi lanang tok. Lah. Kok nemu-nemu sinden. Lah. Gak kurang. Lah. Aku gak mau tahu. Ate aku wirang ambek tamuku tak pateni kon. Sing dadi engko lak sampe lak durung terus nyindene wong iki lak durung. Suarane lak durung. Raine wis ngilani kok. Suarane mbok suarane. Bojoku metu wulan. Rasa-rasen. Sampeyan iki sinden temen nah. Lho Mas, aku sinden temenan Mas. Masa? Mbak. Idone. Kendel. Saya kejuta loh, Dik. Kentrong iku sing dibotono. Mas, alah, yang unek kebibang aku, dengi ku dogok-dogok. Konten ini, foto ini peringisan aja. Mbak kakimu. Nyatane sinden temenan. Apal gending. Lho apa iki? Ini jam pentol. Ya wis, Sik, Bu. Iki pengalaman sampean takoni. pengalaman Sampean opo ae? Bojoku meteng 3 tahun. Ben dina ngiler jarene tahun ngono ta. Lho ya mbok apa takon aku kulo sing sinden. Wong aku sing nanggap kok. Sampean iki penyanyi temen ta gak? Piye? Hah? Bojoku meteng 3 wulan. Bojoku meteng 3 wulan. Nah. Ben dina ngiler jarene nyidam. Terus piye, Cok? Penjalukane kudu keturutan. Iki nyidam apa sapa ta? Cak, iki sinden ta sapam. Niku power. Niki mboten sembarang sinden niku lho. Nate nyindeni sinten mawon? Wah, kula niki Mas, Ha. nyindeni sembarang kalir. Heeh. Alah mau nebang-nebang tak sindeni. Mangkane kaya sogolan. Maksude niki. Maksude nek sampean melok dalang-dalang sinten mawon? Wah, dalang iku lho. Sapa? Biyen. Mantep. Bapak mantep ku biyen. Biyen. Heeh. Tanggapan teng pundi? Hari jadi Surabaya, Mas. Hari jadi Surabaya. Oh, Alun-alun Surabaya. Alun-alun Surabaya. Tugu Pahlawan. Wah, Tugu Pahlawan. Mas. Wayangan teng mriku. Wah, ora, gulung-gulung lho kono. Ya wayangan. Maksudnya nyindeni. Iya nyinden. Nah terus sampe nyindeni nang kono. Walah, Mas, lho kono penggemarku wakeh temenan aku. Bareng aku munggah napa go drek. Nggih, nggih. Penggemar mono nang nggonku. Oh. Mono sek. Nyawer ta niku. Ngidoni. Cocok praine kaya ngono. Asu yo. Gak kabeh sing liyane nyawer nggih. Nyawer. Nggih. Nyawer ya. Wah, kaget cukup. Lagu anyar-anyar kata apa lagu anyar-anyar? Ah, cara njaluk apa? Oh, Lagu sing sakniki lagi viral. Viral. Nggih. Greges. Oh, aja, Mas. Iki lho. Oh, Napa? Iki lho, Mas. apa wae lagune iki? Bakang semak mat. Mangan dilagone campur sari. Ya apa ya apa. Bakang semak. Bakange sapa? Rambut gelong maring. Aku iki ndelek dhuwit soro-soro. Nyidam nanggap kentrung. Wong nyanyi gak pokro. Dhewe aduh. Ya wis ayo lah nyanyi ayo. Jajal. Lagune napa? Ngeten mawon. Sampeyan nek mboten percaya kersane dipraktekno. Nyanyi. Nyanyi nggih, Dik, arek ayu. Sok, aja nyocot. Bojoku mateng 3 wulan. Mendina iler jarene ngidam. Penjalukane kudu keturutan. Iki nyidam apa kecapatan? Iki kate ditabui ta. Nggih. Ayo. Sinden sing bener longgo. Longgo. Ngono, cok, tetno, longgo. Miku ndi? Lho. Lho. Kamu di mana? Gak mune.
Muni pateni. Halo, halo. Halo. Ayo, Cok. Halo. Ati kene bareng halo. Kok kaya tekku. Kok sik, Mas? Sinden iki gak telat teko rokok. Cak. Cak. Apa? Biasane sinden ku lho nggo plek anteng. Lah iki Iki kok apa? umek kae sik, Cak. Takono. Nang kakekku e. Ayo, Dimulai ya. kentrong. Kentreng gaya baru dimulai. Apa? Mie gak makan. Iki gak urip. Ganti mik. Oh, Demis. Ganti mik. Halo. Ayo, Cok, ganti mik lho. Kok niku ditanggap kok. Kabar mawon nggih. Sabar. Muni. Bolak-balik diganggu mie ae. Ayo. Bojoku metu ta lho. Dorong. Siara dhisik ta. Ayo. Kentreng gaya baru dimulai. Ayo yo. Ya. Oh kok ketok. Sinden tae. Sinden kok oleh tok. Rugi aku bayar iki. Sindene kudu kentut. Engko digene ngoten niki pun rada tuwek lho. Sinden kok katane kuburan dijak. Kandhane setoke kare iki tok kok. Jaluk gendeng apa Mas? Bokok semok ditoy arek-arek mang. Greges. Ya, Semok sik. bokok semok. Semok. Ya. Bokong semok. Bokonge sapa? Oleh ukuk. Bokonge semok. Bokonge sapa? Rambut gelong mereng. Bakang semok. Bakange sapa? Rambut gelong mereng. Bakang semok. Kok mulek bokong semok. Oh, sampe request lagu napa? Jaluk lagu apa kuwi lho. Jalu cuk. Apal gendeng tangan. Ya, lagu napa? Ah, caca gregesen lho. Iso. Greges. Greges. Nggih. Ayo Mas kendake. Ora iya. Rasulullah. Greges. Gareges. Ati gelong mereng. Gareges. Ati gelong mereng. Gareges. Awas, Cok. Cok. Mau Greges kalau mereng matamu sih. Jalu ngale aja emosi ngali apa ngono lho. Ah, kacau. Dembeki. Ini tawuri ini Dek. Ini nggak teko. Angel mengadek. Kate ngajak. Kecengkal tekku. Mana salah bukas. Mana ya? Mana? Ayo. Kicomania, Dek. Mania. Kico mania. Ah. Kico
Kico mania, kico digelung mereng. Kico mania itu gak ngono yo. Lah piye? Kico. Lah iya. Kico mania. Lah iki sinden kencer gaya baru kok. Disenggol dangak. Kico mania, kico mania, kico digelung mereng. Wis gak cocok aku. Ganti lagu. Apa? Gelang kalung. Nah, yaiku. Ayo. Ya. Stop. Tulisannya hilang ya. Sinden kok gapal sih. Oh, lah iki Mas. Bijak bulan. Lah tulisannya cowet to. Bulan kene. Lho mlayu. Wong gak ana tulisane ini lho. Enek. Endi? Alah, gur dibuka. Lho, iki apa iki? Keliru ini lho. Apa? Remo gandrung. Ora ngene kok digelung mereng kok. Apa lagu apa gelang kalung tau? Gelang kalung. Gulu pedot, Mas. Lu pedot. Ayo. Gulu pedot. Ya. Kon iku sinden lapang grogok kone. Larang-larang ku nanggap. Masalah. Kene enggak betut. Kacau iki wis kacau. Gelungane digelung roto. Gini, ayo, gini. Wong sinden kabeh sedur kono dijo. Kapakku. Kecil ngeli. Kico mania. Kico mania. Digaspol. Jangan. Kono maneh tas sinden kok ngene. Ngeten, kula tanggung jawab, kula ajarane cek pinter. Nek mau kan dereng-dereng saged dereng ngertos. Yang ngene cek nyiseti nak bongko. Sampai iki berarti nyeluk sinden gak Kico digelung mereng. Ngene lho, Dik. Nek ngene iki gelang kalung iki. Gelang kalung sing tak tampa. Ngelingake dek jaman semono. Nalika biyen-biyene gen tresno aku. Ora bisa mulai. Kico digelung Apa, Dik? Nanti. Kancane dhuwur mulih. Kico mania kecan. Apa sampean nang kene ku? Wes bener sampean ngono iki. Bener. Pamit sampean teko omah piye? Nyambut gawe. Nyambut gawe. Iya. Kenyataane apa? Lah iki nyambut gawe. Kene iki nyambut gawe. Nyambut gawe. Rangkul-rangkulan ambek keblek iki. Lho, kok keblek ya apa sih? Hah? Arek potongane sinden ayune kaya ngono. Oh, sinden. Sinden. Kok warai? Iya. Kok warai? Kidungan. Ana sing nanggap, Gede-gede. tak wuruki. Kaitane kok wuruki? Terus Siswi kok keloni? Ya temen. Alat. Karuan iki sindene kok cocokan iki aku. Aku mau nek njaluk sinden ayu seksi montok kaya sampean, tapi cak rasa iki gak kudu sinden ayu mirip Niken Salindri. Sing teko nyambe anyang-anyang. Ya jelas. Kico. Aku yang ngomong yuk. Ngomong apa, Mi? Bojo sampeyan ben kan ya iso nyinden. Bojoku mati. Ngomong ngono yuk. Ngomong ngono, Cak. Enggak. Ngomong ngono. Enggak. Ngomong ngono. enggak. Ngomong ngono. Enggak. Ngomong ngono. Alat dijondo meneng ae ayo mulai 3 dina nggonku. Tak lerno. Sundel. Bolong. Sundel. Ojo Dik, ojo. Kon baleni. Isi. Belani. Didelok wong isi. Belani. Enggak Belani. Oh, enggak. Rabin, pegatan aku. Hah? Rabin, pegatan aku. Pegatan tak tulik bengi tak sedot kon. Ngomong.
Ico mania. Iki nek tak wuri pinter kok gak Lho kok nyambut. rangkul maneh? Lho Iki gak. lho ngarep aku lho, Cak. Lho nek ngrangkul iku lak ngene sing ngrangkul. Aku lho gak mah. Kalah enak ngantem-ngantem. Rene, Lah aku dikelani semuanya anget glali ada no. Rene. Apa rene-rene? Nek butuh ini yo. Kon wis tau digarap bojoku ping pira kon? Aduh. Lu. Heh? Diapano? Balas diatem iki ku. Balesan. Heh? Ping pira? Aduh. Balesan. Hah? Ayo, digendak bojoku ping pira kon? Balesan. Tiju susu. Bejek mekku. Kapok moncrot kan. Glali Sampe sakane. iki sampe ngejasi dan iki ana hubungan. Terselubung kon. Ya ana hubungan kon sing nyambut. Hubungannya apa gawe? Ora iso. Wong sing ndek nyanyi fales kok yuk. Nggih. Pales piye? Saya jajal nyanyi. Oh, iku sidene. Nyanyi. Bojoku mateng telung wulan, bandina iler jarene nyidam. Penjalukane kudu katurutan, iki nyidam apa kesempatan? Iki ngono perbuatanmu Mas, awakku cilik kok gawe lemu. Nek bengi ku kae wong turu, nek gak dikai kowe kok nesu. Wes nangingre. Sik. Dancuk suaramu, gak ngalor gak ngedol. Wes aku jengkre aja deh. Aku cinta padamu. I love you. Sabar sampean. Iki mau ditukono HP yuk. Iki engko nek terkenal nyambut gawe gampang. Kekno sampean. Ojo kuwatir. Sampean kate mayo dheke. Ninggalno aku gak apa-apa, Cak. Sing mayo Gak apa-apa. sapa sing kok kaya ngono iku lho. Kan mang sampean belani. Nangingre. Emak. Lho. Wis babar wis. Bahaya, Cak. Iki lapo. Aku oleh sak gegem. Arep ah? Apa iki? Hah? Apa? Simbut. Kamu lu kok iso rame kono apa sih? Aku merasa dirugikan. Dirugikan sing ya Aku apa? nanggap kentrung larang-larang. Kentrunge ucok tapi Kacu. jelas. Ngeten lho Pak Kentut. Sapa? Alah, gantine kentut. Ayo. Lamer apa? Niki lho, Pak. Ondolan niki lho. Kowe aja kancolan kondolan. Sing kondolan ku kowe. Ya kon niku wong aku bojone. Walah bojone apa Endi odolane? Bojone. Apamu ta? Iya sih. Hop kaya montor hop. Nggih, bojo kula niki cemburu. Royokan bojo ta. Nggih. Nggih. Awakmu bojone sapa? Bojone rasa. Lah iku. Lah bojone rasa. Dek. Kaya parindir tambahan. Awakmu bojone rasa biyen ya kawinan. Nggih kawinan. Lah awakmu Tanggepan. Ya pantes ancane ondolan. Ya iyalah, gak apa-apa. Wong ngodolan duwe. Pek. lah kawinan biyen ya diringno wong akeh. Nggih. Lah awakmu Kerik. kok kirik sih? Awakmu ditemono biyen icek ayo apa? Ndok. Awakmu Telek. wah gak bener. Awakmu biyen dadi kemanten dilungguhno apa? Wade. Awakmu Galengan. Ya pantes ancane ondolan. Sing andalan ngono kuwi dudu aku. Ya kowe iku. Aku asli marinir. Sabar. Awakmu jaman nikah kok oleh buku. Ora, Cak. Gambare apa? Garuda. Awakmu Macan. Wis. Apa? Kacane kok. lho.
awakmu sih. Rugi aku. Iya sik ta digenano. Ceritane mah ya apa awakmu kok pacak wedok iki ya apa sih? Iki lho. Cok, tanggung jawab apa Sampuri kon? lho, sampuri. Oh. Sampuri lho. Yayo, sampuri yayo. Kan niku nek nyakep iku sing temen. Karepku aku memenuhi permintaane Okta tapi golek sinden gak nemu cak akhirnya tak peluk koto taji tak kon dadi sinden. Ngene iya, ngene iki gak kena dibaleni. Sepurane cak. Sampe yo ngono cah. Sing temen ae. Tak Mas. Iya, Mas. iya wis. So, apa? Awakmu gak anu. Aku dapuk iki kok. Sadar. Iya. Ayo. Lah kok dadi apa? Ayo aku dadi polo Oh, aku ya dadi bayar. Ayo. Ayo.